Bro. Loh, lah apa kowe rene? Cak mantok ini ya. Ora usah mbok cak anakku. Genong kene lah anakku. Lah opo? Urip pirang-pirang tahun mbok cak kere ae. Ora roh piye ngene iki kowe nang kene dhek tak kepenakno. Wes ora usah kowe anu anakku ngejak buleh apa piye ora usah. Aku wis ora seneng ndek mantu kowe aku. Yen sanjange kan nek dik Nia urun omah kalih kula rekoso. Alah ora kosok kok terus sing betah sapa? Aku ngono ya wegah ngeto sepet lele. Dek, dibalik, Dek. Mbok ingetno, wis ora kudu karo kowe pokoke wong iki. Wis emoh yo mah kono. Kowe ora usah. Kowe nang kene. Ora usah bontek to gak ono waktu iki pokoke. Kita ono kanggo balik rene tak kuat kok kowe jajal kok. Wis ora usah mbok sak anakku. Ya mun sune ngoten kula tak paham. Ya wis minggat to aku kok sepet roh rayem iku. Nang kene urip tak parah malah mbok jak. Kere ayo mbok ora usah mikir bojo sing kere kuwi. Loh, Dek. Arep ngendi, Dek? Arep mulih aku ning ngene mbokku. Lha apa kok balik? Aku wis gak kuat urip karo kowe, Mas. Urip wis ngene-ngene iki tok ora ana perubahane blas. Dan dhisik janjimu nek kowe nikah karo aku yo gelem tak urip rekoso lho, Dek. Lah urip kok ya ana-ana kok rekoso terus lah kapan aku bahagiane? Aku pengen kaya wong-wong duwe motor, sekupi, pengen duwe mobil, Mas. Pengen tuku skincare. Yo nek awake dhewe gelem berjuang bareng-bareng yo insyaallah bisa, Dek. Kapan penggiane ning sawah karo njukuki kayu wae lho. Lah Mas, aku wis gak kuat. Aku wis Lah, gak terus kuat. piye, Dek? Aku pengen mulih nang gone mbokku. Madang wis panas iki lereno sik. Wis petang mulai wis rasane wis ngeleh ya. Mengko dilanjut meleh mangono sik. Nggo apa iku, Mang? Iki manake banyu putih. Oh, bisa. Roti-roti ya gak apa-apa ya Mas yo. Heeh, lha tanane sik ah. Mangke kok. Aku mau ki arep blonjo tapi dicek entek. Iya ya, Dek. Iki turan roti wingi. Gak apa-apa. Gak apa-apa lah wis anane. Wong anjene piye awake dhewe ora duwe. Lah iya lho Mas. Lah terus entuk duit ki yo nek Pas wayah panen ngono lho. Yo sing sabar lah, Dek. Alam yo sepine ngene lho Mas. Yang penting sehat ya, awake dhewe terus kewarasan. Iya Mas. Memang gawe nang wis bar aku Dek rampung. Wes Mas. Nyuci. Wes. Bombay wis ya. Wes. Mau bar sesa terus rene aku. Memang ndanger iki lho, Dek.
mau telon iki mau. Nek kowe anu mek lambane nek kowe dimasak engko nang omah. Iya, Mas. Tak cukupane ya, Mas. Nom-nom aku kek. Wah, aku tak bekali nek ono meneh. Kok di sambel kae ya, Mas ya. Sambel Dek. Lah piye, Mas? Tekan desa iki ya tak onone. Heeh. Potong lelah tak potong. Kowe sambel enak. Iya, Mas. Wis panas ngene lho, Mas. Apa ora mulai? Yo apa to? Ngono wis. Rondo. Untuk kakek, untuk tak larik iki tok. Engko Wis sik ya, Mas. Aku tak balik nek arep mok tutuke nang irise kan wis iki wis oleh langganan. Tak balik masak. iya Dik. Engko tak tutuk ning kene sik engko sambel sing enak lho ya. Iya ya, Mas. Kan seneng anemu sambel. Iya. Tak balik sik ya, Mas. Hati ya Dik ya. Iya, Mas. Hati Dik. Dadah. Di bojo matine kaya ngono. Muga-muga ae bojoku kaya ngono kuwi yo. Selawase iso kaya ngono urip karo aku. Sabar. Pancen jenah wong ora duwe. Dek, apa nih di? Arep nang pasar ya, Mas? Kene tak takoki sediluk. Lah kok apa lah? Ngene lho, Dek. Kowe iki wis gedhe, nek wis wayahe luru bojo. Wong dhewe iki nang omahe wong loro. Wis wong tuwa wis ora ono kabeh. Nek kowe ndang di bojo lek ayo Mas ayem ah. Tapi aku isih pengen kerja sik, Mas. Rasa kerja. Nek masalah luru dhuwit lek Mas sing luru ah. Nek kowe ndang di bojo lek Mas ayem lho. Mas. Tapi karepku aku pengen nurut pengalaman sik, Mas. Ya penting ndang bojo sik, pengalaman iku pikir keri. Mas. Gak ana sawah, Mas. Iki gak pengen sawah. Diam dhisik ah ikune. Nek Aku arep nang pasar rek. Iki wis nganu sawan. Aku tak mangkat. Tunjuk sik ya, Mas. Iya, Dik. Ning mau Mas kirim lho. Engko nek wis sawan tak terno, Mas, Iya, aku nganu lah segene. nang sawah. Hati-hati ya, Mas ya. Iya, Dik. Layah karo niliki dhuwit, ngitung dhuwit. Mbok menawa dhuwitku iki ra tau tak tilik dipangan ngenget apa piye? Tak tilikane dhuwit iki jale. Nah. Wong di dhuwit ra di dhuwit bingung. Nek kaya aku jujune kok dhuwitku berat terus ya ora ngarah bingung aku iki. Tak hitunge se dhuwit iki. Wis berat tenan dhuwit iki jujune ra dipangan ngenget. Tak kira kok dipangan ngenget dhuwit iki. Wong antene wong sugih dhuwit ya lali lek ndokok nang ndi ae lali dhuwit iki. Loh. Lah apa bocah iko nek murah nangis kowe karo bojone kae. Gene bocah iko. Ndeh nangis. Apa kowe nek nangis mulih dhewe bojo nang ndi kowe? Nek sorene dhewe karep piye nek ndeh nangis mungkin nangis. Ana apa? Wis mbuhku. Aku wis gak kuat urip karo saletro. Urip ya ana yahene kok ngono ae.
Kowe ndek ben kula tak kandhani nduk kowe tak koni bojo saletro kowe ngono kuwi dadi wong kere tak kepenak uripmu kowe kuwi. Wis tak kandhani ora gugu karo aku wong tuwa nang gawe kae ra mbok gugu are. Lah aku cinta lho Bu. Ngono kowe mangan cinta ngono karo saletro waras mbok mangan cinta karo Lah piye wis kadung aku wis ndak pisah kan. kowe dhewe kula yo urip ora tau rekoso cilik sampe gede. Ini iki lho sembarang dengar kowe duwe penting dadi wong kere lan duwe karo saletro wis ora usah mbok pikir saletro. Ya Bu, aku jaluk sepurang nggih, aku nggih ben ora manut karo buke. Ya, saiki wis tak sepurani ke pokoke ora usah mbok eling-eling dijune saletro yo tak kere yo aku mbok eling-eling. Aku tak pisah karo Sawetro Bu. Ya, yo wis kena bomak kono. Kono pamane wong loro kowe tak kusire tak kene minggat wong totene. Uang wis sugih-sugih sing dadi wong plarat ya kowe kuwi. Apane joganku gek resik ben meli-meli. Ngene iki bojoku lapo ya, Mak? Wis mangan apa urung? Ora usah mikir bojo mae kowe kuwi. Sampe mikir bojo mae ku ndak lah apa. Lah je cinta lho. Nek kita yo mulih rono melok bojo sing kere iku ora usah nang kene lah kowe. Penak-penak nang kene men mikir saletro wae. Bocah kere kowe mbok pikir terus. Tak meneng ae. Gremengi terus. Kepenak uripmu nyerangan gawe sembarang dengan kelakon kok sampe mikir wong kere iki wae. Bu, Loh, lah apa kowe rene? sing cak mantok ini ya. Ora usah mbok cak anakku. Genong kene lah anakku. Lah apa? Urip pirang-pirang tahun mbok cak kere ae. Ora roh piye ngene iki kowe nang kene ndek tak kepenakno. Wis ora usah kowe nganu anakku ngejak mulih apa piye ora usah. Aku wis ora seneng ndek mantu kowe aku. Ini sanjange kan nek ini ya urun omah kalih kula rekoso. Anak ora kosok kok terus sing betah sapa? Aku kono ya wegah inget kok sepet lele. Dek, ayo dibalik, Dek. Mbok ingetno, wis ora kudu karo kowe pokoke wong iki. Wis emoh yo kok ngono, kowe ora usah. Kowe ora usah kene, ora usah bontek jogat omahku iki pokoke. Kita ono nganggep balik rene tak kuwet kok kowe dasar kok. Ora usah mbok sana. Ya wis tinggal sepet lah ayo iki. Nang kene ora tak parah, malah bocah. Kere ayo bukan ora usah iki bodoh kere. Aku terus kudu piye ini. Anjene ya aku menyadari anjene ora duwe. Tapi seenggaknya aku ora duwe lah aku ya pergi apa ya aku ya gelem kok demi ngapain bojoku. Ning bojoku wong anake wong sugih. Ya kepengine ya reno-reno. Kepengin shopping, sing kepengin apa ae. Lho, Tro? Nek kene lha apa? Iki ora anu ngedemno pikir lho. Ame endi iki Mang? Iki arep ngirim Masku. Sawah. Piye kabare nih awakmu? Alhamdulillah sehat, Tro. Alhamdulillah ya. Lha apa kene kene? Ya. Iya ya nih.
Dan aku ameh cerita yo isin nih. Lha apa kok isin? Cerita gak apa-apa, Tra. Aku tinggal bojoku nih. Lho, lah masalah apa? Ya wong omah ndak ya ngono kae ah. Ya tetep perkara kebutuhan. Bojoku iwan ya wong ngono kae. Ya sering-sering nguyur ya kepengen kehidupan mewah lah. Dek, nggih. Nggih, Dek. Berarti carane gak terima wong ya mbok kaya pirae ya. Iya rak terima nih pokoknya nek jenenge bojoku iki ya akeh tetep sih kurang. Mergo kan kehidupannya kawit Mewah cilik ya, kan Tro? mewah iya. Nek yo awak tetep berjuang berusaha. Iya, wong mama ya Tra yo ngene kuwi Tra. Tetep ana cobane sabar ae. Lah tapi sebab paring nak main durung. Mau aku lagi bali ke omahe ini. Ya terus gak mbok jak balik. Ya aku pengen tak jak bali aneh. Ya pengen tak bangunan ben supaya iso dadi rukun. Nek jarene wong tua-tua kuwi kan nek dene wong omah nek gelem berjuang bareng iku dadi iso lan mulyane lah. Bahagia ta ya. Nek bojoku gak iso koyo ngono. Tak jak balik nek aku masih bisa ya nih. Lah berarti ibuke lah ya ngusir kowe padha. Iya, Lah kok malah gak ngandani ku piye wong tua kok malah ngono dak ya. iya Mbak. Duh, lah anu kabare Masmu kae piye sehat? Alhamdulillah sehat. Hmm. Iki mau apa arep ngirim aku Tro nak sawah. Awakmu di bojo apa durung to? Durung. Lah apa ora golek bojo? Lah karep aku pengen mergawe sik terlalu pengalaman jopo sik. Tapi yo intine Masku yo ngakon ndek bojo wae. Ngono ya. Lah Karepe yo ben aku ana sing ndang ngopeni ngono ah. yo bener kangamu to ni. Kan yo awakmu kan yo ora duwe wong tuwa loro-lorone. Berarti Masmu iki kan yo minangka wong tuamu lah, yo tulang punggung. Tapi karepku ndak aku pengen kerja sik atra. Tapi lah kerja terus piye wong kok yo wis gedhe wae. Lah yo iku lah. Yo sing anu kok nek kowe diteni Masmu nek. Aku tak ngirim sik ya, Tra. Iya, iya. Terus kowe sing sabar ae. Iya, tetep ana dalane. Iya. Ndang golek bojo. Ya, sesaat. Heeh, Masmu ben ayem. Ya ya hati-hati ya, Nih, ya. Ini wong iki apik. Ya ayu. Balik sik weh. Nduk. Kok mapak Piye, gampang Lek, ngene Bu? bro, kowe iku nek karepan piye to, Nduk? Lah piye lho, Bu? Mbok didelok keadaane awak dhewe saiki iki wis ra koyo ndek biyen. Iya. Ora usah HP-HP-nan yo, Nduk. Ngene iki lho, beras sembarang dengah entek kabeh, ora kuat tuku. Saiki awak dhewe wis ra koyo ndek mono, Nduk. Sembarang dengah wis entek gara-gara kowe pisah karo bojomu iki. Bandaku pengajiku mbok entekno, mbok nggo shopping, mbok nggo perawatan. Ndek bojo ora nganggur iya. Malah gawe aku bangkrut pengajiku entek sembarang dengahku tak doli. Ngene iki piye kowe malah HP-HP-nan mbok urut kerja kono. Ya. Iya Bu, sepurane lho piye aku yo nganggur, kabeh butuh perawatan. Yo engko tak golek kerjaan, Bu. Ya ndang luru kerjaan rasa selpi ae ngene iki lho, sembarang dengah entek, beras ora duwe. Mbok bayangno lah awak dhewe kira kok ndek mono, sembarang ndek mono gempang angger karek ngetokno dhuwit. Gempang lah ngene iki wis entek aku wis ora ana sing tak dol, Nduk, wis entek pengajiku gara-gara kowe pisah karo bojo mbok nggo royal, mbok nggo sembarang dengah ngono ku piye jalan. Wis mek ndang kono luru kerja rasa selpi wae. Iya, Bu, iya. Tasku ndi le, Bu?
Dia Sukini yo ora teko-teko. Wetenge ngantek ngelai ngene. Iki yo ngorong. Nganggo banyu. Lu jenteni kok ora teko-teko nih. Iya Mas Wi. Wong wetenge ngelai ngene kok. Gimana aku ketemu saletro ya Mas? Ini, dan tak pangane. Agak anak beto iki mau. Luweh. Oke. Enggak. Ya tak gak apa-apa ya Mas. Bisa. Enggak. Mau kan rasa letro ah, jadinya aku megok sik nang dalan. Lho, kepethuk sawet, Rong. Saate wonge Mas. Iya. Tinggal bojone kok. Lho, ya kok iso? Mbah jare peh kurang lenggek dhuwit mbah piye ngono. Tapi kok apa? Mertuane lah kok ngono ya, jare ndeke marani bojone malah dikon mulai. Jane nek wong tuwa sing genah iku ndak yo ora ngono carane. Iyalah. Ya dituturi sing apik gendho. Sing omah genah. Kudune tak yo ngono, ora malah Nek ngono ku yo untung sing elek iya. iya. Jane domongi sing omah gendho rukun. Aja nganti bolak-balik. Omah bolak-balik yo ora apik ta iya Mas. Ya arep sawang tangga kuwi yo ora genah. Mulane aku yo padha mikir Mas, ora sok ben aku ndek bojo terus berarti meratu aku nganu, mulane aku kayak isih wedi aku urung siap ndek bojoku. Lah nek jenenge wong tuwa darah ya ora padha ngono kabeh. Tapi engko nak Beda pikirane. padha kabeh Mas. Ora. Wong tuwa cara wong nek padha kabeh terus kepiye? Nek ora wong tukaran. Piye ki Mang Suwi? Ngenteni aku. Nek ngeleh kuwi loro nek. Lah piye aku mau nang pasar sik, terus bar nang pasar terus mulai. Wes sampe ngirim yo ora saletro nang dalan, aku dak yo minggat sik Mas. Iya, lah piye wong celuk ngono ora yo mandek. Iya, aku diarani sombong. Iya. Sakit. Ya wis panas sih ya. Kalau balik sik. Aku tak melesek ya Mas. Iya. Engko yo ndang balik. Iya kok aku mulai. Terus awan-awan. Wis. Tak tinggal lah gak apa-apa ya Mas. Pangane sik. Ya wis balik sik aku Mas. Hati-hati. Ya. Wong ngedino wong kelawang-kelawang nang omah. Sini mau ning sawah, balik muleh ning sawah balik muleh. Bojo. Kok kelingan Sukini winginane. Jane kok nduro di bojo. Ini jarene ya kon kangane ndang gitu. Kira aku nembung seneng. Sukini tak sak omah kira gelem apa ora ya. Wong romaya iki. Berarti segede. Karek masak. Aku kok malah pikiran saletro terus ya. Wong iya apik. Sregep. Tapi kok iso disia-sia bojone ya? Sakake lah. Cara sampeyan aku karo saletro ngono piye ya? Ah ngayal. Ya wis ah. Malah pikiran terus. Dul. Monggo. Rene tro apa metro?
Ki nyantai ki, Mang. Lagi pengen masak Aku nang omah jenuh nih. Pengen beli hiburan dolan rene. Ya gak dolan apa-apa. gak apa-apa. Iya enak apa itu? Ya kepengen ngomong karo kowe. Ngomong apa? Aku jane ya arep ngomong serius karo kowe. Ngomong harus ngomong apa terus? Nek aku untuk Ronda apa? Gak apa-apa kok ngomong lah. gak apa-apa ya. Gak. Ini loh nih. Ya aku kan wis ora kan karo bojoku. Apa mau nek kowe tak jak omah-omah karo aku ngono piye iki apa? Berarti carane kowe ngarepno aku terus. Iya nih. Iya yo. Aku tak takok. Masku sik ya. Iya malah gak apa-apa. Mas. Mas. Iya. Iki lho ana saletro. Kowe matro. Mas. Lagi emang. Lagi ya Mas. Mang. Apa ya napa anu, Dek? Ngene lho, Mas. Iki saletro kan karepe arep ngarepno aku, Mas. Iya. Lah sampean piye, Mas? Lah aku rak yo karek kowe. Karek aku. Iya lah piye-piye, lah kowe seneng apa ora? Iki ngene lho Mas. Yo aku pengen tadi sampeyan tak jak omah. Terus karepno aku nek menawa sampean untuk di sini. Ya nek aku yo karek adik, angger adik gelem yo monggo penting nek do omah yo sing genah. Aja do tukaran. Wong masalah wong omah-omah ki yo ora gampang. Tapi kowe gelem nih nek karo aku. Iya yo, Mas. Sampean ngijino gak? Lah nek aku ngono yo oleh-oleh wae angger sing do omah do rukun. Ora do tukaran wae. Iya Mas, yo aku minangka wong lanang aku lah yo janji wadik sampean bakal tak jak omah sing apik. Ya aku bakal tanggung jawab kok Mas. Yo kudune yo dopeni sing apik. Trong iki adikku sing tak sayang padha karo yo aja dikecewakno. Iya Mas aku ngerti kok. Iya yo, Mas. Berarti iki aku disetujoni ambek ini ya Mas. Yo oleh aku, Tro. Tapi ini kowe ana rasa apa ora ambek aku. Iki aja sampai yo dengan paksaan lho nek kowe hanya seneng yo ngomong seneng nek ora yo ngomong enggak. Iya yo. Ya kowe ngerti dhewe nek aku wis ya pernah ngalami kegagalan rumah tangga. Iya, aku ngerti kok, Tro. Sing tak karepno iki yo nganggo selawase nih. Ning yo ngono kae aku yo gak ngomong ora duwe ni. Ya aku yo tani. Yo sing tak jaluk kowe iso nrimo aku apa anane. Ya nek masalah ngono iku ora usah dipikir jenenge rezeki angger wong gelem mobah yo. Dari duwe rezeki dhewe, Tro. Iya, Mas. Sing tak karepno kan yo gelem berjuang tak jak berjuang bareng lah, Mas. Iya, kudune yo ngono ben padha entenge cara rumput gawe kuwi. Mas. Tro. Kowe gelem berarti mbak aku nih. Yo, aku gelem dadi bojomu. Tenan iku mbok pikir mantep-mantep. Man, lah jarene mare mbok kondangan. Iya, aku nek kowe ndang di bojo rak ya aku ayem ngono maksude kuwi. Ben kowe lah tak undang aja, Mama. Iya. Terus apa mau nek sak cepete ngono piye, Mas? Yo nek iso sak cepet trae. Ben ora ndang ora pikiran maksud sing aku. Ya iki ngene, Mas. Aku tak ndang ning ngene wong tuwa, ndang tak golek dino. Iso kan nek sak cepete ya engko sukine ndang tak lamare. Ya wis nek ngono aku tak pamit sik ya, Mas ya. Iya ya. Tak Sak cepete tenan ya, Tro ya. Oke, Mas. Malah tak anggur. Bales ya nih. Hati-hati ya, Tro. Malah nganggur kene. Oke, Mas. Nggih. Ketoke saletro wong yo apik ya, Mas. Yo Iya. meneng, yo sregep. Nang wis mantep tenan kowe. Mas. Ora ono paksaan lho iki ya. Gak, wis tak pikir tenan kok, Mas. Ya wis nono aku tak nutupno oleh kuwi sae anak guri ya, Mas. Iya. Kowe gekno kopi ora? Oke, no yo kena. Tak gekno sik ya, Mas. Yo.
Wae malam minggu sore iki. Ayam bayari anak buah. Jono iki masuk pirang dino kita, Pak? Jono 5 dino. Damiran. Damiran malah 3 dino iki piye le malah mergawe kok soto ora ngene iki niat mergawe tenan to ora. Pesanan wis kadung akeh karuan kok. Beri Pak, 4 dino. Bu, pesanan aku tuh nih harus dikirim durung. ya sing kursi karo lemari kuwi. Lah wingi kan wis nganu, tak kon ngirim anak buah ya ini. Tapi wis dikirim durung. Wis dikirim. Oh, wis dikirim kae Dik. 2 dino wingi kae. Kerja udah wis mulai, Pak. Kok sepi abane? Jare wis bahu iki jam 12 kok. Dibalik paling. Iki lho nganu Bu, engko sore lho. Dari bocah-bocah lho, Bu. Iya, udah wis botol isi kabeh ya. Wes iki malah iki lho. Ora mangkat. Ono mangan sing 2 dino barang mbok nek mergawe mbok ora kok mangan. Sopo mangan rong dino meneh ora mangkat. Damiran ngono kok. Aku ngrasakno ndekne wis. Lah iya. Ya karepuan ya mergawe ben mangan terus no. Kerja kok yo mangkat yo ora. Kenapa orang mangkat yo arep bayaran sithik cek ya, Pak? Yo wis iku ndang dicek, Pak, sing ora mangkat sapa kok ben karek. Iki wis tak cek kabeh. Wis tak cek kabeh, Bu. Ya wis. Tak ngecek ning kono sik lho, Bu. Mesti Yo sore ono ngono meneh. Wong bocah-bocah do laut. Wis dadi ta urung kena ana wong pesene ben karek. Tak cek ning kono sik, Bu. Nah, he, Pak, yo yo. Wah. Pengen entuk akeh. Lawang ini. Ini wis arek. Tur. Bisa dikirim. Ini mejane iki wis lumayan dan juga. Gantung karek monitor. Berarti agak kocok. Bisa kirim kafe ini kudus. Oke. Iki lho, Bu. Ketoke kok wong sugih nek menawa wong butuhno tenaga, saisa ta ngepel-ngepel. Ya nduk nek menawa nek iki wong sugih sekarang dikang ngene. Butuhno wong mbah kaya kowe tak takokno kerjaan nang kene ya. Menawa nek butuh wong gawe masak-masak ta ngepel-ngepel gak ya. Awal lek butuh tenaga kerja kuwi sae tanggung. Nyawu wong ya ketok ya maju ngene nek awal lek butuh aku. Nduk ayo. Halo. Pak, tanglet. Loh, letro malah nang kene, Bu. Kuwi napas nang kene iki. Selalah aku kok wis gak dadi bojone, lak dijak ngapa sangrino ngapal tangan Bu. Ayo, kok ini kok selawase lah cucune kok gak usah karo dheke. Wis sing sorok kowe ora kerep mangan nek ate direki pangan-pangan saiki muni ngamplas. Sampeyan arep laporan ya? Ya ora usah mah le wong nang kene ya ora apa-apa. Gak ya tak karep kuah. Ya kan
Ya aku takut maksudnya kan sama Dene kan arep golek gawean apa arep laporan. Ora urusanem, pokoknya aku ape ketemu karo sing di omah. Telukno jare sing di omah tak anakku ketemu. Apa penting? Iya. Nih. Ini Dalem, Pak. Piyen apa? iki tak undangno Lah iya. karo bose. Ayo. Piyen apa, Mas? Iki lho, Bu. Ana sing pengen ketemu sampean. Sopo? Kondok. Pripun, Mbak? Enten perlu napa nggih? Arep perlu iku takon gawean nang kene, Mbak. Ana gawean apa ora? Arep loro gawean. Nak masalah gawean ya ono, Mbak. Tapi nak masalah loro wong iku tak pasrahno karo bojoku masalah Tro. Apa? Kale bagaimana? Masa iki bojomu? Kowe kok gelem? Wong aku ae njaluk pisah kok. Masa iku bukti bojo? Kewe kok kowe karo wong kene iki lah opo? Berarti maksudnya malah ya? Ini lho, Bu. Aku kok ora percaya. Iki ku ininya. Ininya kuwi mangan Alah paling kuli nang kene kok bojo. ortuaku. Aku iya ngampusi ya kok. Lho berarti sing biyen mbok critakno karo aku iku, Pak. Iya. Sing kowe Sing- sisia-sia marang tuanem. Ya iki ngene ya. Dek Nia, Bu. Ya ukurane. Ya apa mau sampean rene arep golek gawean iki apa ana gawean sing ganggu awakmu. Itu aku wis yo ngiling jaman semono aku saya loro ati. Ya wis yo senyo aku lah maksudnya aku. Selama 2 tahun ini aku ndek bojo Dek Sukini iki. Ya alhamdulillah aku diparingi rezeki. Wis duwe usaha kaya iki ngene iki. Masuk iya, Bu aku lho gak percaya. Lah iya. Masuk dadi ngene. Ya wis. Bu do mlebu ae. Masa gak ono gawean tenan lho, Sepurane. Mbak. Sepurane Ora gak dik ono, gawe. Mbak. Le mbok diweki anakku kisahake to lele aku yang jaluk sepuro Jangan le aku, nek jangan. tau gawe kowe. Iya ora sepurane, Ya. Mas. karo anakku. Sampean mbok wis gawean leh lele. Nglarani aku, Bu. Wis kaya ngono kae. Wis sampean nyepelekno aku nek aku Yo bakal gak lele sukses. wong jenenge kok kiyo to aktiviti untuk barang aku. Sepurane aku. Gak iso, Bu. Urane Bu ya. Ayo. Tenang deh ora iso tenang deh ya. Gak iso. Mas, Urane. Mas. Ya wis nduk balik Ya Bu ae dong balik. ora nyangka ya nduk. Iya gak nyangka masalah terus saiki kok dadi ngene